Wah, lo. Os. Wah. Lo. Os. Lah. Di kancane. Lo anggale angga. Wah, lo, wah, wah, gulungmu enggak dudono enggak? Lo, wah, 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 lo, wah, lah kaya ngene, gulunge Setya Budaya Budi Utama. Loh, wah. Totole barisane ditata. Barisane ditata kedake para Punggawa Raja Setya Budaya Budi Utama. Ngulon Bali ngetan. Secret tinggal satu. Maroka lan Gangga. Wah. Suwi ora ketemu karo kowe kapang jroning atiku. Loh, Caca Cundala, Caca Lukita ingkang mangsa jalma. Wong jere-jek Joko kok. Bajune niki Joko. Cek lanceng to ratune? Lanceng. Wah. Ratune isih lanceng teh, cek lanceng tak kandhani. Joko Tumaruna senajan to isih nom kawi suda. Jumeneng Prabu Anom jroning Setya Budaya Budi Utama. Nah, mula ra jeneng mokal yen akeh kandhane tenan. Lanceng tenan to iki. Kok tak omone lanceng sanu gek duwe bojo.
Orang ngerti aku. Lah, Tekono lah, dhewe. Engko tak mau lanceng. Lah, nak tenan to, pomongku mau jebul wis ora lanceng to kowe. Urung tenan to? Wah, urung tenan. Lanceng, lanceng, lanceng. Ndi? Prajurit. Tak waspadakne pasuryanmu watone katoke gemebyar. Cemlorot. Wah, blengeh nganti kaya mbeng tak kandhani. Maroka. Kepiye pawartamu marak ngabiantaraku kene? Kabeh padha waras. Waras kuwi tenan. Pakaryan mulai mung ngeduhi kuburan ngono kae mari burung. Mendina loro, telu. Wis rampung. Sampun. Wah, yen kaya mangkono besok yen ana reja-rejane jaman bakal tak undhaki angklopmu isine panggah tak kandhani tenan. Angga. Yen to tak rungokke saya suwe selak tuwa kok rung entuk bojo iki piye rejane? Kuwi tenan. Lah, yen kaya mangkono iling-ilingen kancane kabeh. Yen to angga dadi manten aja nganti lali. Panjak semene kali sayan kabeh. Sindene ya sayan, aku ya sayan, ya. Tanggal pira le dadi manten le? Batim meh. Ya, muga-muga yen duwe bojo sing ayu, dadi kaken-kaken nganti tekan ninen-ninen. Kuwi tenan to enggak? Yen kowe mangono ga, lan kowe maroka. Remo sauntara. Coba tontonen kaya ngopo aku yen to gulung jare pagelaran iki. Lho, ya wis gulung kabeh wong loro gara awakmu tok cemurung. Ratune nah. Yo. Ya Loy. Oh ya. Oh ya. Ayo. Lo. Was. Ya. Isih enom lho, sik bujang lho. Sik enom lho. Sing tuwa wae gulung kok sing enom ora gulung lho. Sing tuwek lho gulung, sing enom kok ora gulung. Jan. Urung wayahe jerene. Maroka lan kowe angga. Jroning pagelaran iki apa sanjalukmu tak turuti. Katitik kowe njaluk sinden sing ora ndek bojo ya tak tekakne. Nggih. Jere nek sinden sing ndek bojo jere kowe wedi. Tak golekne sinden sing gak ndek bojo. Iki ya meh pisan. Aja kurang ajar, ora nek rondo. Bah, ya Pak Yit. Dilokas sayane kok akeh men to Pak Yit. Marane sayan ngene sinden, sayane angga. Bah duit kok sayane cilaka nih ya ngono. Dilungkas Mas Eko. Juragan Sapi. Wah, mula aja kuwatir. Yen to besok dhewe gawe sayan ngene. Bu Supini, belehne sapi 12 kandhane tenan. Bacot ke. Disoting lah, disoting. Yo, tepuk tangan serame, dikeblaki serame cah. Gulung ratune gulung tenan. Maroka lan kowe angga. Tak pas padake jebul mundak sore sing delok sing lanang ya ganteng-ganteng,
Sing wedok ya ayu-ayu, sing tuwek ya aku gak ngomong elek lho aku. Aku gak ngomong lho. Sing lanang ya ganteng-ganteng, sing wedok ya ayu-ayu, sing tuwek ya mambu basem piye to iki? Biyen ya ganteng ya ayu, biyen. Oh, heeh. Sik alon-alon ben dikocor. Ngerti aja kok ya rakat mau ngono lho. Aku nganti pilek. Prajurit uga biwarakna sepisan maneh marang tangga desa Sumbersewu. Yen to duwe gawe apa wae kaya to mantu sunatan tingkepan sepasaran ngebong boto apa wae yen arep nanggap jaranan setya budaya cukup marang ngene Pak Suyit tak kandhani. Lah Pak Yit ya ganteng iki biyen tenan iki. Ya tapi mbok aku gak ro bojone pira ora ngerti kok ya. Oh, berarti jujur, kena nggo contoh, kena nggo patuladan tak kandhani. Bacotke le bacotke. Loh, oh ya. Was. Ya. Tenan kok kek maro kek. Lan kowe angga. Bos. Oh ya. Jaranan ki yo ngene iki. Apike jaranan ki yen didukung karo son sing kepenak. Mula dina ki jeneng mokal. Yen to swaraku penake mergo son, ora kok mergo swaraku sing penak ki ora. Mergo sone sing penak tak kandhani. Ngono esuk maku budal nang kon sawah prei sak wen-wen lho. Ngenteni Pak Yuk kok gak telepon-telepon aku meh balik lho kemajane iki. Sowing. Pangkara dalane nek ngono Pak Yit ya gak telepon blas dadi tak mandek angkono ya sawi bacot kali iya aus solo iya aus as wah ye ya asolole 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 wah ijekna sitok marine doa HP
WA, WA. Yuk. Iya, oi. Iya, oi. Pas. Iya, oi. Lo. Ijek siji. Wah. Iya. Oh, ah. Ah, Iya. Iya, oi. Solo. Napur uyano sekara Senengane maroke. sing ana artine paran-paran padha kaya dening labur manasi Ya sing ana lekas putuse. kaya welasun iki nang riko nono putus-putuse tapi kaya dene kendang ditabuh selese welas isun hang riko kabeh Dinggo paran rakene manuk mibur nang kene isun duwe sekudang welas duwe sekudang dinggo paran golek liyane mabur kaya welasun iki nang riko nono putu-putusi nyapa ngono kuwi jarno angga Cetok. kaya apa kuwi jenenge piye to jarno bene jarno ben ngono tapi kaya dene kendang tabuh salisi welas isun hang riko kabeh sing urung sing ndi oh mburi dhewe maroke ratune wis iki ora tine ra semangat salin edate yo salin Apa? edatmu wis kuwi ae penak wis dinggo paran ngrageni manuk mibet nah bener isun duwe sekudang welas duwe sekudang asih dinggo paran make kulit liyane
ati yen diloro aku ora kanggo yen diloro aku ora kanggo walang kakek mabur nang tembok mabur maneh mencrok nang pari aja ngenyek karo wong wedok ditinggal lunga setengah mati Ija-ija kadang jati suwek pikire duwe bojo sing mati rena bengi jaluk disanding enek awan mesti ana bengi Surabaya dalane Gresik enek pangeran mesti ana nabi lek ra percaya belajar dhisik was loh perang le perang bukan jasmu ayo aja mlayu iya was loh Solak Broto Jaya Broto imbang ana sasat praja ngadeg bejegrek jroning alun-alun setya budaya Budutama Pratmatya bejegrek ketugu Sinakarta aja ijen tanpa roan angga kroyoan legane ati ora angga tinggal ganggang colong lan loh aja semar mentak mintalan tentoke panggonan gene kowe apa aku sing sirna Margalayu lagi dia hukum kadya lir sanjang remang iki jalamu ayo sambatoh lekar ngati kena kandung sasolai wateken ngilmu jaya kawijayanmu rapalen japa mantramu aja nganti ana sing tupaksuh lena pangendamu tebah dadamu mati dening aku kelakon rondo bojomu aja sumbar mentak minta lawan jaya ladan kene tentoke kowe apa aku sing sirna Margalayu ayo yen kaya ngono maju karsaku kena candak sabetke bantala karo kundur kancamu was buka siti jos iki jalamu aduh mati aku Raden
wis ngasta wujuding kembang Mancawarna. Kasawat kira jiwa hanggane marokek apa sing katon dadian jroning laladan kene. Allah, apa sing mlebu ning jiwa hanggaku iki, Bapak? Allah. Amuk selak broto jaya broto loh marokek iki le marokek aja padak keberan bentuk aja dipadak keberan bentuk amuk selak broto jaya broto dicepot Pak, cakepannya cepot, cakepannya dicepot, ora usum 2019 jarang dadi gak cakepan ora usum dadi gak cakepan ora usum 2019 wis ora usum matur nuwun Bu, matur nuwun ora bolos sing nang jero kon metu kabeh. Ayo sing nang jero metu kabeh. Oh, amuk selak broto jaya broto. Lah, cah telu entuk 50.000-an. Ayo kurang bolos jero kon metu kabeh. Ayo sing jero metu. Piye ga piye ga? Piye? Oh, ngene. Carane ngene. Engko tekan jero didum. Didum. Bacot ke le. Lho piye? Oh, ngetes suarane pecut angga bantere kaya ngopo? Coba. Pengen roh bantere pecutamu kaya apa? Banter sitae. Ndi siji-sijine? Iki mek ngombe ae kancane pecut tok. Jebul ya banter. Ayo bacotno. Bacot ke. Ayo ambuk solak broto, jaya broto. Ambuk sulak broto saya broto loh wes entekno bongkoke wes sing pengen jajal mecut dioleh ayo ndih nah begitu ayo suaranya begitu sing pengen mecut oleh amuk selak broto jaya broto oh amuk selak broto jaya broto wes sarosamu ora loro Saro samule ora loro. Candang kasih iki jaluk amu. Wes. Ayo. Ayo amuk selak broto, saya broto.
rosamu. Bajutno. Ora loro le. Ora loro. Ayo ndih nah. Wah. Ayo ambok sulak merontot saya bapak. Wah, langgai kok nenggak. Mandek. Sek. Iki Pak. Sing ngendang lagi ngendang meneh iki jelas. Sing ngendang moh, mesti sing ngendang moh, sing ngendang ra entuk. Sing ngendang mesti pegah. Ya kendang ana dhewe, ngali oleh ben kendang anggar dhewe. Ben kendang anggar, nyapa sing kendang ora entuk. Ngali ben kendang dhewe. Anggar kendang ayo, sing kendang ora entuk ya moh to. Tangane abuh lho delok-delokan tangane. Lho, tangane abuh lho. Lho, tangane abuh sing kendang delokan. Mesakne to sing kendang. Lah, mesakne to sing kendang abuh. Wat, sek. Waduh, segurung-gurung Sindiane Mary. Aduh, Sindiane Mary tenan. Sindiane. Wes mau nyanyi gitu jelas mau nyanyi. Mary Sindiane kok. Sindiane Mary jelas mau nyanyi ke Sindiane. Baca ke le. Ayo amuk sulak roto jaya roto. Wes sak rosomu. Ayo amuk sulak roto jaya roto. Wah. Wes. Ayo ndih kancane. Wes sak rosamu le, sak rosamu. Hambuk serak roto, gaya roto. Canda ndase. Wes, itek ndase ditek ndase. Iya, ơi. Iya, ơi. As. Iya, ơi. Solo. Oh ya. Dasar bicarane. Barongan Pak, barongan. Kayak barongan Pak. Jaluk barongan biasa.
Barongan, barongan. Ye. As. Loh. Ayo, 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 ayo. Os. Go. Loh. Wah. Iya. Ae, ae. Ao, ao. Ae. Lo. Ayo. Ali Bapak. Baik Bapak Ibu hadirin setelah tempur ada siap
Tari Jangan Buto kali ini kembali kita tonton dan kita simak bareng-bareng sebuah sentra tari Jaranan Songklir. Selamat sore dan selamat menonton. Setane rong mlebu. Iya. Setane suwi lang ndang mlebu. Kita tonton bersama sebuah sentra tari Jaranan Pegon Songklir. Selamat sore dan selamat menonton bersama Setyo Budaya Budi Utomo. Yeah.
Ora. Asolo. Hae. Solo. Tambah nasi tok.